Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Masya Allah. Ya Allah, Gusti mugi paring rahmatan dan tapi kang ampuhan. Ikam tinutup kampung kasih langgang musliwan. Allah ikawan bertekad musyakan. Paling pituduh marang kalangkan belan. Lan marang keluargane lan sahabat lan bangsa-bangsa. Allah kang Kurang ajar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih. Biqauli bawal hadirin lima sabaqan. Nasiril hakimin hakim wal hadi. Ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum serta Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Datang pemain kudu mau apa sih? Awan nasi kamu sarung iki lho, windu. Dene jawab salame kok komplit mun seten iya dok harus. Karena salam itu adalah doa. Salam itu adalah apa? Doa. Doa keselamatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah. Jadi menjawab salam itu hukumnya wajib lah. Oh, jawab salam itu hukumnya wajib. Iya. Berarti sing jawab salam itu hukumnya dosa. Oh, ya enggak begitu juga. Salam kuwi nek menurut
makola mamas lenteng kuwi salam ini dibagi ada 3. Salam dibagi ada berapa? 3. Sing pertama salam sing wajib dijawab, nek ora dijawab pendapatan dosa. Salame seorang dai, salame seorang mubalek, salame sesama umat Islam, salame Mas Hildan, salame Mas Restu, salame Mas sapa lari aku jenenge Adnan. Suwe apa tuh sih? Jadi salam itu wajib dijawab, salame sesama muslim. Tapi yang nomor 2, ada salam yang tidak boleh dijawab, nak dijawab malah salah. Salam wong kafir duduk, salam wong Islam kudu sesama muslim. Loh, jawab salam hukumnya wajib. Ada salam yang tidak boleh dijawab, kalau dijawab malah salah. Salame sapa? Salame wong sing nggih salat sembahyang. Ora untuk dijawab. Nah, ketika umpama Mas Restu ngimami sholat dan apa innaka hamidum majid iki assalamualaikum riyan ra itu waalaikumsalam ora oleh kayak gue. Aku malah tahu dek kayak sholat iki ngimami delale ge tahiyat akhir ngono kuwi delale paling parani sholat ge tak jawab iya malah sholat batal sholatku kunyuk pancen bocah. Salam yang tidak boleh dijawab. Sing nomor 3, salam yang ketika kita itu ketika mengucapkan salam itu tidak mau mendengarkan jawaban salam kuwi mau. Loh, awake dhewe ngucap salam iya, tapi awake dhewe ora gelem ngrungokke jawabane salam kuwi mau. Salam apa kuwi? Salam ketika kita itu masih ziarah kubur. Iku awake dhewe ora gelem ngrungokke jawabane. Lah kok iso? Jajal ketika kok sapa si Mas Kamal iki ziarah ning gone bapake, kok gone sibahe kok assalamualaikum ya ahlul kubur. Kira-kira Mas Kamal kepengin krungu jawabane apa ora? Apa pengen? Ya kok nyusul sisan. Wes ya, jadi itu kita mengucapkan salam karena salam itu adalah doa, saling mendoakan keselamatan kita agar kita selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Jadi pada sore hari ini dipersingkat baik Kang, karena awal di durasi ini sampai 4:30 ya digawe sampung. Oh ngono. Sedikit diboknya untuk anu tak jabut sih wae Kang. Ki soalnya nak jabut ambut diboknya kasih lumayan aku. Oke. Jadi kita eventnya itu adalah halal bi halal, dan alhamdulillah ini pada kumpul semua, kumpul tumpuk beluk di sini di Sanggar. Wah, sangat ramai sekali sampai gak kuat tempatnya. Sanggarnya sampai gak kuat ini. Tepuk tangan untuk kawan-kawan yang jadi. Wah, sungguh ribuan sekali. Ya lagi kieu, pas aku ngisi dilana kok yo jamaah akeh lah jamaah lagi kieu. Jan pom. Ya, jadi alhamdulillah ini menjadi anak acara halal bihalal kerja, dan ini event yang sangat membantu kita untuk ngangkat kesedulur, untuk nyambung tali paseduluran, terutama nyambung tali silaturahmi. Sing antarane wingi gitu senggang, dia wingi gitu adu-aduan, saiki tambah peret, tambah cedak, jagungan, guyonan, mangan bareng. Lagi mangan obat lagi metu wayange seneng wis metu kaya kowe. Enek ese gareng jipo. Wis kono pada mangan aku tak delok wae. Wis kene tak ngampet wae ora masalah. Oh ngono. Ya lho kene ngisi malah karo nyambi mangan kowe. Oh ngono. Dan ini event halal bihalal ini yang sudah kita laksanakan guna bagi paseduluran, dengan paseduluran supaya apa awake dhewe iki saling guyub rukun bebarengan ben dadeke UKM Karawitan Uning Jati iki UKM kang temboko amal kesaenan, go dakwah, go berkreasi, go aktivitas seni
insya Allah kanthi lantaran halal bihalal Gusti Allah berkahi kita semua. Allahumma wah ini perjuangan teman-teman sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk teman-teman panitia terutama Jan Top Markotok sing asale iki dadakan ceritane dadakan iki direncanai pas dino apa kayak Mas Didan ya? Kamis ya? Kamis kalau itu iki sowan gone Pak Tulus Pak Holis gone Pak Holis kuwi adalah dipakai event halal bihalal bukan pasar duluan adalah dinas setu iya apa makan ini ya salah pakai tetap pakai sih baik lagi cuma ngisi kayak panganan lagi gitu ya salah kok kalau sambil nih pangan kok gitu kamu lagi ya apa dulu asik gue mas wah cukup banget gitu baik lah dino kemis iki sowan gone Pak Holis anggone njaluk apa awake dhewe badan sawalan mandangan dengan setu dewi apa laksanake direncana mandangan direncana kabeh di kon tampil konsep iki halal bihalal supaya dikumpul iso ngalapan seduluran perjuangane kan jimu tiker kayak jimu apa motong-motong panganan dan termasuk ini juga termasuk perjuangan banget ini sebabnya apa wingi sore bareng ngisi ceritanya makan sanggar dan ada jeglungan keplarak tiba nanti sikile pating lecet untuk masalah sendiri iso singgah tidak digoleng PKU ini sayangnya setiap tak kali sekipi NU kacani melarat kan guyu-guyu ibu apa itu harus dapat perintah tapi ya tidak apa-apa hidup-hidupnya kan boleh awal hidup jumlah satu wami itu pun nah ini masuk ke dalam tema katanya kita eventnya itu halal bihalal saya kita takut apa halal bihalal kuwi janjan iki jenenge kepiye lan halal bihalal iki nak kriyane Indonesia iki enek apa ora ngene kan iki dawuhe bapakku Bapak Agus Mulyadi almarhum kowe halal bihalal kuwi janjane ya saka tembung Arab tapi gandeng dinasionalke karena adanya itu di Indonesia jadi sampean pada ngecek halal bihalal event halal bihalal saat liyane ning Indonesia enak apa ora? Enak apa ora? Nah enak ngendi? Ora anak-anak kan sing enak ning Indonesia kok. Oh sing enak ning Indonesia kok. Iya, makane sing awale niku halal bihalal kuwi asale janjane saka bahasa Arab tapi gandeng dinasionalke dadi halal bihalal. Halal kuwi artine sah, biki kelawan halal ya sah. Jadi sah-sahanku kali sah-sahan sampean sampean kali sedulure anggone apa? Anggone awake dhewe nglenggono kathah lepat kathah dosa terus nyuwun pangapura jaluk pangapura ning sapa wae maka di event Idul Fitri ataupun halal bihalal atau sawalan itu mesti enek lambange kupat kuwi saka tembung jarwa dosa kabeh-kabeh ngaku lepat kudu ngakoni lepate kudu ngakoni salahe mulane go event halal bihalal iki ayo sareng-sareng aku ora ngajak tau pribadi ngajak sareng-sareng monggo iki event halal bihalal kanggone kesempatan jaluk ngapura sing awale duwe kesalahan sing kirane awake dhewe wong jaluk ngapura jaluk diikhlaske jaluk dihalalke ngono jadi pas halal bihalal iki aja nganti kok lah aku karo kae ora cedak aku karo sing kae ora tau cedak mabur aku nak kono karo dhewe iki riskan aku nak cedak karo Pak iki apa jenenge wedi ning apa nak blakon wedane Pak iki upane kaya wedi umpamane ya kaya kowe mulane dadi wonge isih do apa jenenge isih do sungkan isih do isih do gengsi arep njaluk aku kadang-kadang sing angel
maka event halal bihalal iki kita membangun silaturahmi. Jalur ngaku tegede sapa wae ora beda-bedakna, ora beda kesinsilan-sijine awake dhewe ning kene kumpul pada bali awak padha bae wong ora dadi beda-bedakna. Beda iki padane nek pangkat. Umpamane aku dadi kadif ning iso-isoan anggota. Kuwi sing bedane wong pangkat derajate tok kan. Tapi awake dhewe kumpul ki sesama manusia. Jadi rasa ada gengsi, rasa ada wedi. Makanya di event Sawal ini pas alat bihalal ini pas Mas Hildan ngomong ke marang kadif mau copat on gak tembang iki aku pas hari Sabtu itu sadurunge ngisi pengajian tak gawe ke tembang sih kayak gandeng sinden wis do tekan kene nyambut gawe ini salah telat ini ora gelem jejeg sisan ini tembangke sing tak gawe ke iki boneka musik sembarang kene dagian salah telat wah gelem nembang takut ngambuki ya iku ya kene dan kene bilang apa ini mau kene ngarep kene bari apa ngarep kene ngarep kene dikembangkan yo apa-apa salahnya telat wih aja nih kono tebukan gunung itu anu salam disit yo jangan kali aku jadi aku coba bopongku apa salam disit Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama, alamat bapak, ibu, kakek. Kenalkan baik. Perkenalkan saya Riza Hanika dari Prodi FPI. Oke. Ini ada Mbak Sugeng Santer ya, Mbak Mas. Tepangaken nabi kula Rifki Sifana Sira. Kula saking Ngawi, Jawa Timur, Indonesia. Wow, saking Ngawi, mutawan di Jomo. Ditebak Mbak. Saya tak kalau ini mau saya ditebak apa sih pocong sebarang. Di sini kita akan nembang gandang gula. Tapi ini bikinannya Mas Fakih. Kita kebut semalam. Bohong. Ya bagian. Langsung ya. Hah? Langsung. Oh aseso. Bisa ini kok. Oh besok. Yo bagian. Ini mikir satu tok tak? Aduh, sini ini ngapain? Sani kumpul dan sanggar Kan beda nih
gaweannya Mas Wake Satu. ya. Main Mas Wake tapi Ya. ya Wis kanan beda. gampang ya. Kenapa Wis, sih terima Rian? kasih. Ajak bangsul kan belakangan. Ayo. Langsung mulai jejak sih sapu. Sama. Tepuk tangan sepeda lagi untuk mau coba. Jangan lupa join di Mau Copat ya teman-teman. Nanti bisa kayak gini. Oke. Promosi. Pedalaman siji bae los. Aduh ya, salawat Nabi Muhammad. Nah, jadi mau ikut tembang tak gawe karena itu saya mengulik dari aturi Bapak Kholis Firmansyah, ada hikmah di sawalan itu dibagi ada 3. Tapi sebelum tak mulai isi-isi, jadi sami kumpul teng sanggar puniki kabeh dari divisi, entah dari divisi Mocopat, dari divisi Karawitan, dari divisi Pedalaman, dari divisi Pranotocoro, ini pada kumpul ning kene kabeh. Nah terus sing kelo wening janting anane acara halal bihalal arane sonten iki wis kaleksanan. Panggone apa halal bihalal iki mengeti wulan riyaya. Jadi pas Idul Fitri kaya kiye, kuwi dieneki dipengeti wulan riyaya, pas sawalan dieneki halal bihalal. Terus kanggo nyambung silaturahmi, nah ini paling penting. Karena saya mendelok kanca-kanca semuanya itu masih ada yang canggung, masih ada yang canggung, ada yang masih yang isin, ada sing sungkan kau kanca-kancane. Jadi seperti yang saya omongkan tadi, saling napane ora piye bertakok, napane gelah kok pengen ada sebelah kok ya takosan jagungan biasa ngobrol-ngobrol. Jadi rasa beda-beda rasa kok digawe kanca biasane baik, digawe guyon, digawe seneng aja sepaneng. Nah terus bait yang selanjutnya yaitu amrih resiki rogo sarta batinipun. Amrih resiki rogo lan batinipun iki kita saling memaaf-maafkan. Resiki rogo ini bersih dari kesalahan. Mulanya kiai-kiai atau gus-gus mubalik itu mengatakan kita itu di bulan Idul Fitri itu saling memaafkan dan memberi maaf agar kita itu bisa kembali suci seperti bayi yang baru saja brojol atau lahir gitu loh. Dan resiki batin ini diresiki secara secara agama kita itu hablum minallah, hubungan marang Gusti Allah kuwi wis di ngapura. Tapi Gusti Allah ngapura kawulane yen sesama kawula juga mengikhlaskan juga memaafkan. Jadi maaf-maafan, salam-salaman. Mulane iki mengke sesudah ini nanti kita sesudah doa kita bersalam-salaman jabat tangan. Ben awake dhewe ya resik dari noda dosa. Tapi ya gue sing lanang karo sing lanang sewedok karo sewedok aja campur. Sing lanang karo sing wedok kok malah mengambil kesempitan dalam kesempatan. Kesempatan dalam kesempitan. Tuh salam-salaman, tuh salam meniki. Yang namanya setan itu menggoda itu tidak memandang dulu kan. Mbok lanang, mbok wadon, mbok imane kuat, mbok impone sing ra kuat. Kok salaman iso kaya ngene? Kok iso diaku ngene? Ngene iki. Kok iso wae dilaku ngene iki? Gak ada. Mulane nanti sing lanang ya sing lanang, sing wadon karo sing wadon ya kowe. Terus sing terakhir tan bedane tumpah pilihan ora beda-beda nabi mau. Jalan SD ngumpul nang nyawiji kemboko lan kaharjo. Jadi di sini lanang wedok lanang ning kene wedok ning kene langkah sing banci langkah sing wedok karena sing bahasane saiki apa ya banci ya body ya karena sing body bas senang nah gitu bas
Itu. Jadi pada bercampur baur di sini lanang sama laki-laki, lanang wedok tuh kene tuh apa? Tuh ketemu, tuh ngobrol bareng-bareng. Ben awake dhewe mboko ngene iki mergane apa? Mboko lan harjo supayane UKM Karawitan iki saya mboko, saya kumpul dhuwur, saya kuncara, saya apa jenenge lali aku? Raharjo dan lain sebagainya. Pokoknya sing apik-apik kuwi karepe UKM Karawitan ben selalu semakin jaya dan sukses selalu Allahumma amin. Jadi itu aku ngulik saka dawuhe Pak Kholis Umasa, yaitu hikmahnya Syawal itu saling memaafkan. Yang kedua respon apa jenenge? Rekonstruktif apa? Rekonstruktif. Iki tenanan ngono lho. Aduh. Raimo jam takut dong kayak kunyuk langsung. Pedot kabeh tamane. Ya iku lho. Sing tenanan ya gue. Apa jenenge? Rekonstruksi hubungan sosial. Sing terakhir penguat ukhuwah, entah ukhuwah Islamiyah, ukhuwah watoniyah, ukhuwah insaniyah. Ini supaya ini ngebongkok biar hikmahnya berguna pada kita semua. Jadi pada intinya monggo di bulan Syawal ini sangatlah kita itu untuk meminta maaf dan memberi maaf, karena surga itu tidak menerima orang yang hatinya masih ada penyakitnya iri, dengki, serai dan lain sebagainya. Karena dalam Quran juga mengatakan ilaman atallaha biqalbin salim. Orang kabeh wong pada mlebu swarga ilaman kejaba wong atakan sowan sapa man Allah ing Gusti Allah biqalbin kelawan ati salim ingkang waras ingkang slamet. Maksudnya ora ana wong kang padha mlebu swarga, wong sing mlebu swarga niku sing dikategorikan atine waras, atine slamet. Maka dengan saling memaafkan dan memberi maaf, insya Allah ini memberikan hati kita menjadi hati ingkang qalbin salim, hati ingkang slamet, sedaya ingkang Allah wonten ing saten menika pinaringan selamat dunia selamat akhirat, bejo dunia bejo akhirat, amin Allahumma amin. Karena ini sudah 4:30, mari kita berdoa bersama-sama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada intinya tadi hikmahnya itu ada 3. Hikmahnya yang pertama saling memaafkan, yang kedua rekonstruksi hubungan sosial, yang ketiga membangun ukhuwah. Maka dengan ini insya Allah kita semua bisa nglakoni UKM Karawitan saya kemboko, saya duguyub rukun, ora beda-bedake, tetap kuncara, tetap jaya selamanya, amin Allahumma amin. Mari doa barengan, kita Fatihah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin. Moga sareng-sareng istighfar nyuwun ampun kali Gusti Allah, nyuwun pangapura dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi Gusti Allah juga ridhoni, Gusti Allah juga mengampuni dosa-dosa kita, lan kita sedaya saged mengampuni kesalahan kita sesama manusia. Gusti Allah ridho, kita sedaya ridho, insyaallah dados pertamanan ahli swarga, amin Allahumma amin. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, Rabbi zidni ilman wa wafiqni amin ya Allah, amin ya Allah, amin.
Ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syukur hamdan alim hamdan yaghfir masjidah ya Rabbana lakal hamdu wa jalal sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal ahya'i wal amwat innaka ala kulli shay'in qadir. Memberikan hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat ya Allah. Hajat itu sering aku ya Allah. Hajat kita yang kita sayang, yang kembali suci mari kita sering banget kita berdoa dan hajat ya Allah. Hajat dan sakit kita sering berdoa sukses dunia, sukses akhirat ya Allah. Menjadi berkat barokah kemudahan Allah menjadi Allah. Taslim untuk taslim selalu sukses kan ya Allah. Panjenengan kabulkan ya Allah hajat-hajat kita ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habna shalihin, Rabbi habna shalihin, Rabbi habna shalihin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد سبحان ربك رب يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Iyyaka na'budu wa iyyaka Mekaten saya kula enten kirangipun enten tempatipun yang abdi berpamunten estu kula niku setiap belajar setiap sinau tetep kathah-kathahipun amin kula matur kula nyuwun abdi berpamunten kakatan saderengipun monggo salam-salam niki saking adi Jawa salam-salam ya salam-salaman kersane enak iki monggo sami jumeneng sedaya kita jumeneng era jumeneng adem soalnya maksudnya jumeneng satu agama bareng apa memang agama esok sikilku gitu kita ngomong ya apa yang laki-laki sama laki-laki shit takbir sing jalan kali jalan sing estri saged dibagi masjidkan ngagem sing jalan dibariskan se setri sinten niku Mbak kita mau Mbak Dewi di kondisikan maksudnya dikondisikan nggih saking kawin ya oh sik lho se saking kondisi ya pokoknya sik ya sing setri kok kene mriko sing jalan ing mriki enggak Bismillah dipuniyati tadi salaman pokoknya segala kesalahan kita di ngapura nggih ada kesalahan diikhlaskan dimaafkan biar kita menjadi qalbun salim hati yang selamat monggo sareng-sareng yang sering sing meja saka mriko sing kuat dari sana sing salam ke Mas Rian ya Allah